pertama ya Tek ya. Goyangan edeng-edeng. Wis ora sake susu ya Tek ya. Iki hari ulang tahun iki ngresemek iki arepe. Apa acara iki? Oh, buka warung. Ya wis. Garapan edeng-edeng mulai berangkat iki angkatan yang pertama ya Teh ya. Kedua keliling Banyuwangi, ketiga ning keliling Gunung Rawang Teh ya. Keempat iku ning Kalibaru biyen wis ya. Wis ora usah wis mrono-mrono wis. Saiki angkatan yang pertama goyang kepala nek mulai berangkat. Pertama ya mulai saiki seri yang kedua mulai keliling Banyuwangi ya goyang kepala angkat kaki ya mulai di tangan kanan kiri mulai berangkat. Ketiga ya goyang kepala ya pinggang tangan kanan kiri ya mulai angkat berangkat. Yang keempat ya mulai kepala tangan kanan kiri pinggang ya oong ya mulai berangkat.